Al-hibah lisobi. Hah? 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 Al-hibah itu lisobi. Al-imbatu nukulno, utai nukulno, ulu, mauluan. Iku min alamatil buluk. Berita baru nanti bilang-bilang apa imbatul ana nukulno ulu kempong min alamatil buluk sengah sanggim dianggap sengah sanggim biro-biro alamatil balik. Berita syubiha nalikane dijumbuh no apa fi sini sopien umuri pucah cilik kasyafu mongko buka nas an-anati sangka ulu kembung esopi fa'in ambatat fa'in umbitat mongko lawan didukun apa ana bahwa mongko ta esopi ku balikun wa'ila lawan ora umbitat fa'la mongko ora balik. Wakil nanti kau lama, lama hakama semasa ni kewe suruh putus sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saat ing saat ibn Mu'ad fikot dia tiba ni Quraida ing dalam permasalahan ni Quraida wah hakama lan hukumi sahabat saat alim atas ibn Quraida fikot diri jalihim lawan matani lanang-lanang Bani Quraidah wa sabi nisa'ihim lan bayangan watani Bani Quraidah fa idha syabawun alikani jumbah sofa naqam fi sinni ba'dil murahikin ing dalam umure sebagainya wong-wong sing mark-mark ibalik mirip jalihim sangka wong lanang Bani Quraidah kasyafu mongka muka kaum an-anati sangka ulu kumpung ba'dil murahikin Faidah wajadu narikane nemu sapa kaum hueng ba'dil hueng ba'dil murahikin ditemu ambata ingkang nukul no sapa ba'dil murahikin faidah wajadu narikane nemu sapa ba'dil murahikin Faida wajatu nalikana musabakam bu'ing ba'dil murahikin ambata ingkang nukul nusabak ba'dil murahikin ing anaimang katalu mongkawam bunuh kawam bu'ing ba'dil murahikin wa illa lamun ora ambata karaku mongkaw tinggal kawam bu'ing ba'dil murahikin ditinggal ora dibunuh wakan alam ana ikumin humiku sang sangking Ba'dul murahikin Ka'bun sopa Ka'ab al-Quradi Kasyafum buka Sopa Ka'am andu sangka Ka'ab ma'fawa jadu Mangka namu Ka'ab Ka'ab lam yumdit ingkang turun ukul No Ka'ab Fataraku mangka tinggal sopa Ka'am Bu'ing Ka'ab Semua Islam menurut masuk Islam Ka'ab Wakanan Ka'ab itu mana sahabah Wakat kanulan Teman-teman ana sopa Kaum yaitu naik kenekani kaum ila Sayyidina maring kita Umar radhiyallahu anhu di surah kelawan orang sing pencuri wafi maring dalam surah al-murahiku nautai orang sing marik-marik ibalik kayak murmang kau perintah Umar hum eng murahikun bikashfi anatim kelan buka ulu kempungi murahikun paman orang ketai sahabat orang iku ambatan ukul naman eng anaimang kola mengkong dikau Umar lahum maring kaum Hakimu jumlah nasiraka fi alaihi ngataseman ambata al-hadda ing-had Ta'rif safah, definisi safah Wakun alam ngitika ingsun Innal hajra sini ngeker Irtafa iku ilang apa hajr Anisabi bakda bulu isawisi Temukan anisabi harus yang pintar Ama ida balaga ana panalikane balik sapa sobi bahwa tei sobi ku sobi ini ku seh budu apa ya ora roset budu artinya ora roset artinya ora salah kutin wa dunia istatnya memang kalanggang alai ngatasi sobi al-hajru apa dikeker
Wasafa utai safa iku diturus diiku lelawanani pintar. Fasafi umangka utai safa woi safa iku aladi wang ibadiru kang ngeprah-ngeprahno aladi bilmalik lan pondoh walayari kulan orang ngerti aladi kefa bagaimana yuratibu ngatur sopa aladi alumuro ing piro-piro perkoro. Baidakan analikane ono safa iku yasrifu ing guna nasafe ambalau ing pro-pro bandane safe fil haram ing dalam barang haram bahwa kata ikhlas safe iku isyaru dikukir sofa alaiha dah beriktifak lan sepakati ulama wa maman ana penutai wang ibadiru kang ngebrah noman malau ing ibadiru kang menghambur-hamburkan sofa man malau ing bandane man fil mubahat ing dalam yang berkara sing diwenang no kalu ngedika ulama Yusar tika kala mangkot tika kala sapa ala iman aidan lakin al imam tabiin imam asy-syafi'i kala ing dika syafi'i mana tay sapa nang iku ang fakal dan nak naman malau ing fanda iman fiti fi ing dalam wangin kala yusar mangkorati kala sapa ala iman di anamin hukrono songkotep ya syafi'i tu ngalafaita sapa nasu mana syafi'i tu biraiha kala wangin iku ndawali anna rasulallah sallallahu karena ikhwan rasul yuhibu ikudum rasul atiba yang wangin wa ta'lifu rasyid utai pelanggerani rasyid wa si rasyid iku ar-rajul iku anang al-musliku kang bagusi li umuri dini maling perkarani agamani rasul wa dunia ulan perkarani dunyani rasul wa islahu umuri dini utai bagusi nabi rabu perkarani agamani rasul iku biala yar takiba iku kanin tara melakukan rajul kabiratan ing desa gede lakin nal mutaakhirin tabine ulama guri minal ulama kalu ngedika mutaakhirin la yungkin ora mungkin isyiratu islahi umuritin apa nyaratno bagwise perkarane agama fiyadza zaman ing dalam kelamangsa bahwa engkau tai sirak bahwa engkau tai islahu umuritin syaratan itu syarat mutaasiran yang sulit biada zaman di anau kronosune kelakuan itu kalau sudah anak cita bentar nama kita insan amin soal ada langgar takib kang orang melakukan lagi insan kebiratan yang bisa gede walibat emang kalau tak ngerasani walhasadulan iri walkibulan sombong itu mereka bair wakana lana sopal imam asuki fibah diil amri in dalam kawitannya perkara ya rutu iku nolak subki alaman yang atas ewang kola kang dikanoman lawi syaratu rati syarat nafir rusi yang dalam pintar konu apa anane roset iku langgar takib ikura melakukan roset kafiratan yang bisa gede lakin au tahap ini subki bada antara lah sawi hinto wasani subki al-qadu'a ing mutus wa maro salam membiasakan suki alumura yang kira-kira perkara musibah wangka dinasbat nah ilham dari suki anna wapah sini suki tasah laik kemampang suki biada syarti yang dalam kelas syarat walam yusyadid lan orang berat na suki syarat alam bertakib kabiram hada utai kelah li ta'asuri ta'asur ta'asuru ada murti kafir kafiroh iku fi qarni sabi iku yang dalam abad ketujuh abad isubki fakir famangka bagaimana bila halikalan keadaan alayama yang dalam iki dino tambah sulit waqala Sayyid Abdurrahman bin Muhammad al-Masyur sahibul bugyah kalimat rasyid utai kalimat rasyid la tantabi kuikura bisa katrapno kalimat rasyid fiyadza zaman ila ala Sayyid kecuali ngerti Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Kaf Riano Kerasini Sayyid Muhammad iku biwayatil istiqamah iku yang dalam katoki cucuk acek, cucuk, acek wawayatil tartip lan katoki tertip no perkara hatta bibedi sehingga iku yang dalam dalamnya Sayyid Muhammad Al-Kaf muratibun utawi nertib nawa menazim lan ngatur walaya futulan ora pot tertinggal hueng lepas hueng Sayyid
madrasah napa pengajaran. Wala tafutulan ora ora tau prai ngajine. Wala tafutulan ora pat Sayyid Muhammad Al-Kafang salat jamaatin apa salat jamaah. Walau lan ketune Said Al-Kaf sedekah tenutai biro-biro sedekah fasafi mangkata safaiku yusali kutikir sopa ali safai lima selahati krono kemasalatani safai wakada mangkana safai al-masnun utai masnun iku ya yusali lima selahati al-masnun al-hajri ngekir al-marit ingatah siang sing lorah. Muratabun lah ya, orang muratibun. Hatta fibeti sehingga dalam-dalam Sayyid Muhammad Al-Kaf muratabun utawi utawi perkara yang diruntut na wa munadzaman nanti ditertib na wa munadzaman nanti muratabun utawi perkara yang ditertib na wa munadzaman nanti di apa ya diruntut na ditertib na udah apa-apa itu diatur sesuai jadwal ajak walai futu madrasan walai tafusul jamaah walau sedaqatan wasafi usyaru ala lima salati wakil ngurusafah al-masnunu al-hajru ngekir al-marit ingatasi masing lorong. Wa amal maridu ana penutai yang sing loro atau hatta fi beti ay apa yumratibun wa munadibun hatta ay hatta huwa fi beti yumratibun wa munadibun hatta fi beti sehingga utawi Sayyid Muhammad Fibeti iku muratibun tertibna wa munadiman hatta Fibeti ay hatta huwa Fibeti muratibun wa munadiman hatta Fibeti huwa muratibun wa munadiman walaifutu madrasan walaifutu apa al-hajru ngekir ala al-marid wa amal maridu ana penutai yang sang lorah baik syar mongko ikuti keker sapa alih marid ya kana ikana ana fa'al maradu lorah iku maradu maut iku lorah pati kritis lorah kritis yang datino mati pada isi mongko rasa tasarufu apa tasarufi marid al-makhuf maradu maut kemari dalam badani marid illa fi sulus kesuarin dari sepertalan wa maradul maut utai loropati wesi maradul maut ikual maradu ikulara aladhi samar rakang temerus sopo aladhi marad fi kelawan marit mang hatta mata sehingga mati marit minu sangka marad mang faidha tasarof hana ikanai nasarof no marit fi aksara indan waka minas sulus Bota yang marit iku maridun loro wasamara lantam harus dikelawan marit mang hal maradu apa loro hatta mata sehingga wa maradul mat utara ropati wesi maradul mat iku al maradu loro ala disamara kang temerus apa ladi marat ala disamara kang temerus apa ladi marat dikelan marit hatta mata sehingga mati marit minus angka marat mang. Faidah tasarof hana ikana sarof na marit fi aksara indalam wa akhir minat sulus wa tayo marit ke maridun wa samar lantam harus dikelawan marit mang apa al maradu loro hatta mata sehingga mati marit alam ya saya mengkorasa tasarof apa tasarof marit fi main dalam perang zadaka
tambah apa ma'ala sulus ila idha akarroh sesuai ngalikane netep no ueng mazada sopa alwaros wadal hajru taik langkar iku fisolik alwaros taik untuk kebagusane alwaris menguntungkan alwaris ya. Nak tidak ditiwasiat no kabe tak serap no kabe sake alwaros saik alhajru ngekar alamurtad wa amsilatun lan piro-piro contoh liridah kebune murtad wa isyaru lan dikar sopa alal murtad wang sing murtad pilhaling dalam seketika watakun lanan ambalu apa bendani murtad kai aning kembali li muslimin wa la yaris ulan wala bisa maris li murtad sopa ahadun li anal muslimiku la yaris ula bisa maris muslim al kafir wa ingon kafir wa tahsulun hasil apa ridhatu murtad wal iyadzubillah tapi perlindungan itu kelawan Allah hasilnya imam bilaki dalam kalanya kelawan keyakinan misru lawik takut dari kumpulan yang terngetikor nasoko murtad man anal qur'ana iku kurofat dan iku piro-piro dungengan hayalan dungengan sing hayalan sama tahayul kurofat dan iku tahayul tahayul sing dungengan tahayul sing rana patai hurafatun iku dungengan tahayul kama yakul kuling ucap sopa al-ba'du awi takut jauh tangi tekatna murtad anna sayyidana yang sini kisi kita rupana Muhammad sallallahu alaihi wasallam inama huwa ikhwan sini utai sayyidina iku za'iman pemimpin muslimin kang mereformasi iku kaya akhir orientalis iku nganggep Muhammad hanya zaim ora nabi. Walai salan orang Muhammad iku bi rasulin fadhi mengkau tawikalah itikad al-madkur wal yadu billah iku ridatun murtad bil akita wa takun al-anapa ridatun murtad iku bil kawal iku anisapan kakaliman kaya ucapan emang kalakang ucapan oman Allah ta'ala iku salih susalah saik ngapain teloni Tuhan teluh sama takul kaya al-anapa ridatun murtad iku bil amal iku an perbuatan kamala jasa kaya lamun nginjak sopa murtad al-Quran al-Mislum atau ikus padani barang amilah yang melakukan ima sopa al-Walid ibn Yazid hadal walid tetai kelawalid iku min khulafa ibani Umayyah ikus ngasang ke khalifah ibani Umayyah wakan anu walid iku fasikon fasek wakat amilalan teman-teman gawe sapa walid nasi untuk awak dhewe walid jabiatan ing kolam yang melakukan kang ngebaki sapa walid ha ing jabiah khamron apane arake wa ya perukulan netep wa ya perukulan manggon netep sapa walid mang negara Jabiyah mang wa isrofulan tahun Depok wa ibruk ulan Depok isate kewan iku wa ibruku alhimar ing Depok wa ibruk ulan Depok Depok wa ibruk ulan Depok kadang-kadang maknanya yakumu yakakoma wa ibruk ulan Depok Depok sapa walid nggone Jabiyah mang wa isrofu lan ngombe walid minal sama Jabiyah ataya skura singgo mabuk walid wala yadri lan orang ngerti walid binasi lan din walid wong mendem walau lan gedhine walid umur entek pira-pira perkara fati aten kang megilani amila yang berbuat sapa walid yang umur minang yang umur ana utawi sunnah walid fi marratin ing dalam ambalan dalam marrat akhaz zaik mengalap walid al mushaf ing kitab Quran wa fataha lan buka walid fi mushaf wajat mongko toko wa fathatul mushaf pembukaane kitab Quran toko ala qawli ing atas Allah taala fathatul mushaf artinya pas buka ketemu ayat iki wasatahu lan pojokan jaluk pembuka sawa koma hobalan rugi sawa kulu jabarin sekabian sing sombong anitin kang ake angase miwara iku nenggurine jabar jahannam utain roko jahannam wa yuskolan diumbeni jabar mima in
sangka banyu sadidin kang nanah wo nanah sing campur getah wo bila akhir ayah kalau ngecap ulama fa'ala kamangka gantung no gandul no fa'alit al-musafah kitab Quran fi sakil gurfa ing dalam payone kamar wa jala lantungan jang walid iku yarmiku manai belangi manai sawa walid ing musaf bina pelikuan anak panah wa yakulan ngecap walid atawa adu atawa ada apa ta ngancam sapa Allah tawa ada tawa adu atawa ada apa ta ngancam sapa Allah kula jabarin ing sekabiane wong sing sombong anidin kang anges wae leng-leng ana uteng sen zaka iku ana uteng sen iku zaka jabarun iku iku wong sing sombong anidun kang anges idha majita narikane teko sira roba kaing pengeran ira ya mahasyir ing dalam final nikah kiring fakul mongko ngucapa sira ya rabbi tuan insun mazakoni nyewak-nyewak ni insun sopa alwali tuwalid atawa ada apa to ngancam apa mushaf mang atau ada atau itu ya atau ada ya tawa atau atu asalnya tatawa ada atau atu asalnya tatawa atu tak salah sini tak dibuang atau atu apa to ngancam siro siro mesap hitopi siro mesap atawa adu apa to ngancam sira mushaf kula jabarin mushaf makan kok dawuh wa khaba kula jabarin anit miwaro ijano wis pemesetit atawa adu apa to ngancam sira mushaf kula jabarin anitin raka ida majita nalikane teko sira sira mushaf roba kae pangeran ira ya ma hasen dalam tinane kakiring fakul mangko ngucapo sira mushaf ya rabbi Tuhan Insan Mazakon ini nyimak-nyimak ini Insan soal walid walid hati ini walid ini apa sombong mushaf ini kue teko kepaduk pengiranam kue sepatu lemarin pengiranam kudu kusi kula ini disuai-suai walid kebanyakan walid mang manai mushaf mang sampai suai kami sudah dilakmal mengkatai sebagainya amal tatkuliku masuk fa ila engkang sing melakukan hadil amal aridatu apa murtad wa tuhrijulan metokno hadil amal ing fa'il minal islam yang islam wa mirid jalan sing murtad aidat ma la jahada utenta angas sabab man ma ing barang wa kal taima iku ma'lum dikawri minal natin bidoro ra kan jengle wong awam wong khas kabeh ngerti isu lauko lak sepatan yang tak ngucap sopaman asalat utai salat iku khuriyat ton kebebasan syaksiat ton sing bangsa sosok individu autaroka uta tinggal man yang salat jahitan halai ngasih ujuba yang wajibane salat amal tarku ana penate tinggal salat ka salat ana males sama setan mangkoyo maset ka piro tenan gede paman kata saben wong murtad murtad man anil islam halan ing dalam seketika iksaru mangko dikukur opal ya siru mangko ngukur alamal ing atas ibadene man sapa al hakim fa inta ba mangko tobat man wa jalan bali islam man wa idat nangga dikembalikan amal lau maring man wa illam nurataba kutila mongga dibunuh man wa syarat man jadi amal wa babiru berubah dari man kufayan kembali maring wang islam wa amal hasil anabun utawi ngeker ala rakyat ngatasi buddha
Fali anal akta mongko iku krono sunah hamba wa malan barang yang mriku kang miliki sapa abet ing mah iku lisaiti iku wae kusine abet suratul hajri kabaran ing akar alal muflis wal muflis utawa muflis wa si muflis iku man wong zatat kang tambah tak nambahi duyun apa utang iman al halatu kang satu tempo ala amwali nambahi ngatasi badan iman utangnya lebih akeh daripada badan walhal ceritanya kerana ngatasi muflis iku risau dihidai ini ukanku kebab misalnya wong sing utang wala yusyar ulan walad fika kersopa alih muflis ila fitola bin kecuali kelan permintaan ini sama muflis sama ledafah kalau menopudu alam muflis ilal hakim mareng hakim aku alam ngeliko muflis muflis lalu mareng hakim inna tuyuni sunu tang insun kajadat gitu menambahi tuyuni alam wali ngatasi berdua insun afidola bin utawa hajri memang kalau permintaan nalguro maksum kira-kira sing utangi muflis kaya suri mengkong kerali ngatasi muflis sebab al hakim cuma yakmal nuri melakukan sebab hakim mazadan ing penawaran harga tinggi alamian kang ngedeng diambali yang dalam badan muflis ditawarkan dengan sopo sing lami rego tinggi secara ngedeng artinya lelang umum bain wasalat mengalamun temen kau kimatu apa si kertane ambal muflis akala halilus titik temen kau akala yang lus titik min sama ni misli asang orkum isile amwal mang lam ya fi mangkara kena atul hakim ya ing amwal hatta tasila sehingga temu kopo kimah ila sama ni amaring regane amwal al hakiki nyata-nyata apa kimah sing hakiki ya jadi ketika ditawarno kok penawari mang apa di bawah saman misel ada titul disek hakim marakan mengetul badan yang habis sehingga betul-betul sesuai karo saman misel li'ana syara karena sini syara yura iku ngerasa syara maslahatul mahjuri ala yang kemaslahatan yang masih pikir sepak li'an karena titul lebih murah orang sengang saman misel itu mahjuri ala dirugikan kama yura iku oleh ngerasa syara ashabal hukum yang biro-biro sintuni hak iku guruma ashabal hukum guruma emofis la dororo rana kemelaratan terhadap diri sendiri wala dororo rana kemelaratan bagi orang lain baik dawa sholat oleh karena sampai kimatu apa haji kertani amwal mufis sama misli yang rekomisil babi adalah titul apa amwal mufis nam yuk tau mengko diweh nolahu maring mufis apa ma barang yang bikin nyukupi apa mahi yang mufis diamin untuk biayahi satu hari wala latenan sungi wa yusa melanti bagi apa lu bagi sisane sisane kanggu biaya hidup satu hari satu malam biaya hidup yang mufis mang sisane dibagian ala lukura maing atas sepira perang sing utang yang mufis yatimu sempurna apa darikam apa mengkono hajru mang idha kanan nalikane anopo adiun utang alatikang alikang yang atas sepira mufis halatan yang jatuh tempo ama idakan ada menarikan anatir majalan tan iku ditempo no walau ida di ayam senajan ditempo no maling wilangane piro-piro dina bala isir mongkola dipikir sapa alih mafis wa mana ta isapan iku nadaro nadar man fi amal iklan bandan iman bisa jadi untuk bucu wajan iman alih minyata anak iman alih ayu syaksin untuk nadar maling dini awan akhara yang lain nadar emang taharuban krono melayu minal hajri sangka ngeger alih nyata seman walang dika sopo asyafi'i bijawa zita sarufi ngedika no kelawan wanangi penasaruban iman hada ikilah tasaruf wabilan kelawan jawas kolang dikosawa malikun wabu hanifah lianau krana sune manmang tasarrofa lianau krana sune
man mang tasarofa iku nasarof nasawman wawa utaiman man adara mang iku rasitu niku pinter wiru masjidan kang ratikir sapa aliman wawa mangka utaiman iku min ahli tasarof iku sing ahli nasarof no sakin ataki tetapi neng yakin senanam dan ulama sini kisahnya ulama man sapa wong yaku kang dikarno man karena kula tasarufin kelawan sini sabar-sabar penasarufan minhu sangko man mang minhu sangko sahas mang dimari dalam keadaan sahas badan dazidah sabisin to tambah tuyunu apa utangi sahas alhalatu kang jatuh tempo nambahi ala amali ngatasi badan sahas utangi lebih akeh daripada hartane. Kemudian harta memang kita sarupno, kita sarupno kamu nazar masalah. Batilan itu batal. Wada utawi ikhlas. Batilan itu marji itu tay gerbali nazar ikhlas hakim. Maring masing hukumi wa ila kuti nadrilan maring jauh ya pemandangan hakim. Walau itu jalan orang nang lau bagi sahas ayat asadaka apa yang tanya sedekah no sahas bimali kelan banane sahas ya bimali lawan bandane sahas awmi mali utawa sama bandane sahas izakan nalikane onopo malu bandane sahas iku akala iku luwes dite mintu yuni sama utang sahas alatik alhalatikan jatuh tempo alatikan lil adam yin. Jadi ora kena ketika utangnya lebih akeh daripada bandane iki ora kena bandane disedekahno. Tapi apa kang bayar utang ora kena disedekahno. Lan ora fakro sing nyauri utang iku wajib wa sedekah sedekah iku sunat. Wa kula jamin utai hakan adam termasuk utang. Maksudnya nek ada sarana alam musyahak ing atase medit medit orang murah wa hakulah utawi hakialah kemarin kada sana alam sama hanya atas murah walai syar ulan urati kersop alai sahas fitinilahi fitinilah in dalam utangi Allah fitinin in dalam utang ilahi ketuni Allah kal kafarat laki winna bina hajar iku yakul bina hajar fitufah bil hajri kelar ngeker alaman yang ngatasi wang alih kang yang ngatasi man denen utai utang lilai ketunia Allah halam kang jatuh tempo aksar kang lu akeh min ambali sing dene den ulai mang aksar kang lu akeh min ambali daripada bandani man walau akar alaman ekor sopal muflis ubi hakin kelawan hak alih yang ngatasi muflis li adamin ketuna anak adam faingkana mengkulaman ono ikraru apa ikrari muflis iku kabilal hajri iku satri ngekera alih ngatasi muflis saha mengkosa apa ikrar wa ilalaman ora ikrari kabilal hajri fala mengkorasa wa ta'ala falan fisrisi sapa ibna hajarin wa ziyatin dan ibnu ziyat fisi hati jawazi tabaru iman yang dalam saya fisi hati wajawazi tabaru iman yang dalam sahlan menangir amal kesunatannya wang alikang ini atasi mantinu nutai utang walikulin nanikutinu zaman-zaman siji minumah sangka ibnu hajar dan ibnu ziyad tali penutawi kitab sendikarang fiadil modu indal miklah topik permasalahan al-hajr ngekar ala rahin wa yusyar rantiukar sopa ala rahin bilainil marhuna indal muka benda sendikadek nahyudan krono ngerksa lihakil murtahin kata sarufur rahin engkau tayang guna nane rahin via inggalung ayin marhuna biwari itu kelawan liani di merdeka no kecuali nak marhuna rupa budak di merdeka no rahin iku batilan iku batal ila in adin akisah ilam nizin ila umaring rahin sopa al murtahinu sopa orang yang tambah gading nizin ini minus yang kata sarufur no. Soha mengkosa tasaruf apa tasaruf rohin wabatolan batal apa rohnu gadian
Mergo ditasarup narahin mah. Didal masalah. Asulhu yakulu ngdika yakulu nangdika ulama asulhu taisul iku sayyidul ahkam iku sine bro-bro hukum wa iru alam dirwana anu sayyid Saqaf bin Muhammad inda makana nalikana anu Saqaf iku qadiyan qadi anu apa sini Saqaf ma'asyara ikura mengeluarkan as-Saqaf hukuman yang hukum qadiyan kakbosa putusan ila fi qadiyatani kecuali yang dalam putusan loro fakot wabaget wukodo yata iskirin berapa putusan yunia ikuna kakno Saqaf yang baget wukodo ya bil islah kelawan dami yaitu mituturi Saqaf al-Husmani yang mengurus yang berperkara wa yuhakir lan inakno Saqaf adunya yang dunia fi yunima di matai Husman. Wes rasa masalah dunia wae kok eker-ekeran wes api-apian naten wae semua istriku nuri indami sapa Saqaf binama dalane Husman wakang dia sapa Said Husain bin Ahmad Al-Kaf aladhi utawi wong Said Husain ini sapa aladhi iku wong tawalakang wasani aladhi al-fadu'ain mutas di Madinah di Tarim mudatan tawilatan yang dalam masalah yang masa yang panjang inau sune wakala Said Husain ketikannya gini inau sune Saqaf mang lam yaktub ikura nulis apa Saqaf hukman eng hukum ilang roten wa inafidulan ngelulus na Saqaf bagiata akami yang sekarang yang piro-piro hukumnya Saqaf mang sulhan kelawan perdamaian wa suhu dari suluh iku dakara nyebut hu eng suluh dakara iku nyebut hu eng suluh sabwa Allah Ta'ala fil Qur'an karim ala aksana yang atas piro-piro tunduman as-sulhi siji suluh bainal mu'minin ba'dim ya sebagiannya mu'minin anjuluh al-ba'da yang sebagian mu'min yang lain kakali ta'ala wa intaifatan ilamun batan binatan sapa kelompok loro minal mu'minin kita tali disifatan binatan sapa mu'minin fa'asrih humangkuan dami usirah kabih bainam antarane ta'ifatan wa qawilan di Allah Ta'ala innamal mu'minunah amin sini utai yang sang iman kekuatan seluruhan fa aslihu mongko damai wa sirakabi bina ahwai kemantaran itu wirakabi wa takulan uti wa sirakabi Allah yang Allah la'alakum sebuah sirakabi turhamun aku tibulah si sirakabi wa sulah ilan perdamaian bina muslimin wa kufar kakali ta'ala wa janahu lamun condong sopo kaum ila salmi maring perdamaian fasina mongko condong wa sirakabi maring salmi wa ta'akalan wassalamu sira ala Allah wassalamu ilan perdamaian bina zaujan kakali ta'ala wa inuhim tullah menuruti sirakai besiko kobi ini ma'in perselisihani zaujan antarani zaujan fa'ba'a sumungko mutusa sirakai bi hakaman yang juru putus min ahli sang keluarga ni zaujan wa hakaman yang juru putus min ahli sang keluarga ni zaujan iuri dalam ngarep na zaujan islahan iuri dalam ngarep na sopa hakaman min ahli ulan hakaman min ahli ya islahan yang kebagusan ya fik mongko parik ditulungan sopo Allah wa Allah fina mandarane hakaman min ahli wa hakaman min ahli ya wa domir iyurita tai domir iyurita kola iku ngetika sobatu kola ngetika sobatu ya utu kembali domir ala zaujat wa badul akhar lan utap sebagian yang lain wa badul akhar utai sebagian yang lama yang lain iku yakul ngetika badul akhar ya utu kembali opo domir ala hakamin walau ketika ulama ina sayyidana sering sekitar rupanya Umar iku yakul ketika Umar lil muslihaini maring masing damai loro
di dalam yafaqa nalikana ulati paring ditulungan muslihan bisulah yang dalam damai benazal jen dawe ngene ina niataku masyidun nasir olore iku beru fasana dan iku rabagus ya narabana kena sinagalan kita iku yakul ngutikorobuna iyurida islahai wafikilau benahumah wasulhu utai perdamaian benana wabena kufar kot isama iku terkadang diarani apa suruh hitinatan ing gencat ing perdamaian hajanahu aisolahau ngakati dam sopo wang huing akhor aisolahau mendami wang huing akhor wakati sama lantakan diarani apa hitinah mu'ahadat tan ing mu'ahadat diakati perjanjian walia dan keran arek sama mu'ahadah sumiat diarani sopo azimi mu'ahadat ing kafir inti di janjiani wakot janjiani damai orang diganggu wakisah wakati sama diarani apa mu'ahadah mang amanan ing aman diberi jaminan keamanan mengkafir mu'ahadah utawi iki kalam wasiadah iku al kalam iku pembicaraan ala suluhi min haisu asluh sama sekiu teh asale suluh iku majud ama kalam fukwa ana penutai dari fukwa minan ahya at-tafsili asal kosegi secara bangsa perincian fasuluhu mongkau teh suluh watan iin dalam lukat iku batu nizah lukat perselisian idha kuti analikaneti putus apa nizahu perselisian fiwir kuat dan kelantan po kekuatan kekuatan fisik wa innama bitariki silmi mizamang ang mislinya diputus kelawan jalan damai ada utai silmi si ada iku asulhu ada utai kelakut un mizak bitariki silmi wa si ada iku asulhu ama idza kuti ana panalikane diputus apa nizak bil kuwa kelan kekuatan fa hadza mengkata ikhlak kot un nizak bil kuwa sama iku diarani apa hadza nasran yang pertolongan menangan dengan kekuatan idza annasul hakrana sini sulur watan iku kot un niza iku mutus mukot pada selisih silmian lawan secara damai wa matarifu ana penutai langgarane sulur syarani dalam syarat bahwa mengkau ikutai suluh iku akad iku akad ya suluh ke hasil iklan akad apa kotul munazah mutus perselisian weta kalam lan bicara
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا